Piye to? Ya. Lah urung siap kok. Tong koyo patuk. Ayo. Iya. Ya aku iki jen. Saset-saset megawe iki. Panas loh. Ya. Cepet. Sak panas makane kita cepet. Yo. Aduh. Guna aku iki karo kowe iki. Ngunjuk ning ngono kok ya ora kuat malah mbok dongkling kaya omongi meneng ae. Lah apa to? Sing rusak tenan ayo. Lah. Masakne kok malah. Yo. Yo. Tur, terang, don. Lah sampean piye lo gak tenanan? Mun aku iki gak tenanan apa wong dorong malah didorong dijungkel-jungkel nih. Jan. Wis lak panas pakane memet kabeh. Yundang sampean kono tangan teh. Rasane kowe iki jan. Gawe gonku ngundrak koyo lap. Gombal piyo. Malah. Yo, tenanan. Iya. Derang. Wes kilo. Wes montore benakne kae, cepet montore kae. Yo. Cepet. Iya. Wong kok galak ya koyo opo. Jan. Apa kok malah. Nyere wangi iki lho. Piye to? Ya piye. Wong malah tiba malah. Wes montore cepet. Yo ya. Kok piye to? Ya Allah. Lah urung siap kok. Ya Allah. Lah wong aku loro rampung nang ngene. Tak. Pak. Mun aku yan. Oh nyekel kok ngono ngantek. Ora ngrasa wong manggul ngantek. Menggeh. Motor sane. Wong kok. Ngantek menggeh kok malah. Rasane iki jan. Cembleng aku. Ayo kono. Jangan uang kok. Cak megai gesit kok angel men. Wah. Yo. Upload. Aduh. Rasane pet-petan aku. Rasane kowe iki. Cek motore. Wes gak mulai kono. Aku tak mlaku. Ya. Iya. Tunggu kon.